Boten supen dulurku lanang sing ganteng pisan donya Mas Ido Kim Yen monggo Mas Ido. Pak Sugeng Naryo pripun melo goyang apa ora? Wis ora krasan keluyuran hang goleki sing tak sayang. Asik-asik. Mobeng miter angkotku goleki. Ayo, tole pahem sing diapiak tole. Krasa esuk awan nganti wengi. Man yen Tilio kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadoman sarwi ngoceh dheweke ngalih benjokan tak suwun gawe pikirku komik sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakon nyanding sirane bekal atiku monggo sing pikantuk sampur jumeneng si bodang ngandutut ati kepranan naramundo atiku sansaya tak seanani son pikat pulute benjo. Ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning empang kekencangan tak rindik saka kadoman sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan pelakae tak suwon mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komik seret tireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si bodang andudut ati kepranan saya gendra tak seranani son pikat pulut benda monggo gubuk asmara katur Bapak Yoto bapane Banteng Ridho.
Monggo Pak Sami warung kopi laris manis. Derek goyang ya oleh Pak Sami. Wasik. Ye. Oke, siap Mas Arya. Senior kula matur manut. Yen liwat aku kelingan gubuk kae mbiyen tak goleren Ora ketara. gak kebak tulisan warna abang Ha do isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak anggap tresno tanpa bakal tanpa kloso betabete tetap penasaran gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti kaget rita cedetan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa berkeleren ning gubuk asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti kaget